Oke. Oke. Ngomong kejuara rok metu wae lho. Aku menang. Terus dikeprok sapa mah aku. Danuk Sumo Pekoro Kowing Jotos Aku Rapopo Mangripih Kadang Sampeyan Yen Beru Panggilalah di kalian kulo Sukodono Pak Paringki Penjenengan Meripat Sampeyan Gih Ngertos Talingan Sampeyan Gih Mireng Nek kadang kula mboten purun kalian sampeyan. Mila panjenengan kondur kemawon. Dadi puguh ra entuk. Matur nuwun. Iki njaluk kadangku dipek bojo ning kadangku ra gelem nekat. Nyamburi ngawis kalian. Ora apa-apa aku malah nelake gongi matur nuwun mergo ana kowe aku sowal saka wong. Ayo. Oke. Aku wis semaput to. Waduh. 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 Semberepet. Waduh. Wis tuwar bek bojo ringkeh kaya ngono. Sapa meneh? Aduh, ora serawung. Waduh. Larane men mesti digowo gino kabeh. Wong waton ngucap. Aduh. Aku mau jen-jen karo wong tuwa kae lho. Sing ora mung tata susila, njur aku tinggal sampe ditulung bocah iki. Ya tak nuduh. Bocah wedok golek perkara ta kowe. Lewat ngono aku. Jane isin aku nang sing wedok. Ora sah kakean omong. Ayo. Kowe lagi alon, awas kowe. Jangan lupa.
Wes Sosro. Pangeran. Nggih. Hanumara. Nggih. Ajakan bali luwih dhisik. Monggo-monggo. Yo, yen kowe duweni pandak sing kaya ngono. Kosok bali diapurmu. Dombani wong sing tumindak serakah, tumindak murka. Suwingir sowe papan kene. Tuwa. Yen aku atuh sing bali. Kantalan bau. Seser nanging genti dina oleh wektu ping becik tak tunggu saiki wani besok wani tak peni kowe. Kowe iki do nyambut gawe apa ora? Dolan. Dolan kok aku ora mbok jak.
Dolan kok kon ngejak ki piye? Lho ya jenenge sampean ki butuh dolan ketemu koncone lho. Apa aku mung mbok kon karo wong-wong iki terus yo aku waleh. Lah iki kancamu akeh ngene kok. Aku pengen kekancan karo apa rene? Ora cek kowe iki anggar ngerti kakangku kok kudu nyosor wae kok bebek lho. Bebek. Lah iso to? Nyapa? Apa? Kowe arep ngopo? Menteleng. Wani. Lah kuwi. Lho lagi. Iki. Senengane ngopo? Ngopo? Kowe iki bentukmu wis kaya biting. Kemayune ora. Kok bentuk kok kaya biting ra ya dilujur ngono. Iki gaweanmu do rampung. Do minggat. Lungo. Iki karepe piye? Maksude piye? Maksude piye? Telandaan tangane. Ayo gremeng. Ora kancane adiku wis tak pecat kowe. Aja galak-galak to Kakang, mesake lek kecek. Ane yo bangeten kok kae. Bangeten piye lho? Yo padha-padha ning kene iki ngawulo karo bapak. Ane sing kurang ajar yo kecek tok. Lah nek ora lek kecek kurang ajar iki yo ora gayeng lho Kakang. Apa ngono? Is yo. Sampean kok ngendi? Dolan. Kok sampean ngusul aku ning sendang? Arek ngewangi ngumbahi po? Ora. Lah terus? Dari. Aku ki mung kepengin ngomong ijen padha ijen karo kowe. Sampean ki lho. Kok ngomong ijen padha ijen ning omahe ya iso kok dadak nusul ning sendang. Ning iki beda. Beda. Nak lek-lekmu keh mau jek ning kene. Aku ora bisa ngomong. Saiki wis padha lunga, aku mung kepengin bloko karo kowe. Arep bloko apa to Kakang? Ngene lho Wandari. Kowe ngerti to? Kakangmu wis gedhe. Iya. Kira-kira umpama duwe bojone wis pantes apa urung? Ya wis pantes ngono. Pantes. Iya. Saya-saya sampeyan ki wonge gagah pideksa. Iki cakrak. Bagus. Kira-kira wong wedok ora bakal enek sing nampik sampeyan kok Kakang. Kuwi tenan. Apa kaya ngono? Iya. Ning pancen ana. Ana wong wadon sing dadi telenge atiku. Sampeyan wis duweni katresnan. Wis. Wah, nek ngono aku ya melu seneng Kakang. Gek wong ngendi kuwi Kakang? Wong iki ora adoh saka kene. Ya kalebu wong ing pucang sawit. Sak desa kene. Sak desa. Aduh, aku dang duweni Mbak Yu Ipe, engko gendang momong ponak aku. Ya nek ngono gendang dilamar kondo karo Bapak Robiyong. Kowe pengen ngerti sapa? Iya ngono. Sak durunge aku bloko karo kowe tatanan atimu. Ditata. Ben mengko kowe ora kaget. Sing mbok rabi rondo ngono apa piye? Ora. Lah kok mbok kono to atiku? Perawan ayu. Perawan kuning. Ayu kuning. Kok aku dadi penasaran sapa kuwi Kakang? Kowe pengen ngerti? Iya ngono. Kowe. Sampeyan ki nek guyon ngono ki ora lucu ya. Guyon piye ta? Guyon yo enek gone. Lho. Aku ki ora guyon. Gonku ngrantam ki wis suwe. Gonku ngangen wis suwe. Aku karo kowe wiwit cilik digedhekke bareng. Aku ngerti kowe kaya ngopo. Sik to. Sampeyan kuwi ya lucu. Ya wis lumrah lan trep yen to aku ro sampeyan digedhekke bareng wong jenenge sedulur. Lah mulo kuwi timbang kowe mengko dipek wong. Luwih becik tak pek bojo dhewe. Eman-eman. Wong kowe lara to? Heh? Sampeyan nek ra lara to? Lah kok lara? Aku ki waras. Aku normal. Sampeyan mau ora ngliwati nggon sing wingit ngono ora? Ora. Ora kok kowe kaget ngopo? Apa kleru? Wong kowe wedok aku lanang. Lho, ya mesti wae kleru to Kakak. Lah klerune? Aku karo sampeyan iki sedulur, ya to? Tunggal bapak, tunggal simbok. Lho apa ya lumrah jenenge sedulur kok arepe dira
rabi dhewe, sampean bentong napa piye kok? Pandhari, ngene ya tak kandhani. Piye? Pancen aku karo kowe. Kuwi dilairke bareng. Terus kembar dampit. Ning ngerti ana-ana. Wong sing lair kembar dampit kuwi mesti dadi jodone. Sing kandha sapa? Aku wis takon karo wong tuwa-tuwa. Ah, sing wong tuwa kuwi sing kliru kok ya. Tenane jodhomu iki kowe. Ora, jenenge karo sedulur kok jodoh, jodoh kok ngendi lho. Guruku ki ora goro. Dadi aku iso urip mulya. Iso urip kepenak. Kene aku omah-omah karo kowe. Gurumu kuwi rada ngene. Oh jenenge karo sedulure dhewe kok arepe dijak omah-omah lho. Golek wanita liyane ra ya akeh to, Kakang. Ning nek aku karo kowe iki ora sedulur jampet. Mbok menawa ora kena. Nek bareng sedulur jampet pancen wis dijodhokke. Kakang, arep kok sedulur jampet iki kudu dijodhokke. Ning aku mau. Wandari. Ya ora ngono to. Kowe gelem tak pek bojo, kowe wis ngerti watekku. Aku ya wis ngerti kowe. Wiwit cilik nganti dewasa kaya ngene iki awake dhewe urip bareng. Umpama omah-omah rak kepenak to. Ya ora kok kepenak kok ngendi. Wis padha ngerti aten-atene. Kuwi jenenge saru, saya nek wong desa padha ngerti kelakuanmu kaya ngene ngisin-ngisinke bapak lho Kakang. Mergo sing moyoki kae ora ngerti nek satenane yen lair jampit kuwi jodhone. Tresna kau gandrung to, bocah kuwi, ah tak rewangi metenteng eh. Ojo gandrung to Kakang, sampeyan kau tak golek keliane aku. Moh, aku seneng mung karo kowe, liane kowe aku moh. Lah wong aku ora seneng sampeyan, sampeyan ki sedulurku Kakangku sing tak sayangi dhewe. Aku bae ora nganggo sedulur. Ya ora iso kok ya wong jenenge sedulur kok kon nganggep ora sedulur kuwi lho. Tresnaku tanpa aja ngono kita Kakang. Kok nek ngerti bapak karo biyung sampean mesti disengeni lho Kakang. Ora entuk ngono kuwi ya. Sing kandha sapa? Aku ngono kok ya. Kowe sing kandha, nek aku ora. Marang. Jagat ini digelar, arep ini sing model gitu.
mbok bacutke anggon arep kepek bojo aku ya Kakang. Tekadku wis gebleng. Pilih mati tinimbang aku ora iso duwe bojo kowe. Mula saka kuwi tinimbang mengko aku kasar karo kowe, kowe becik, kowe manungsa. Kakang Wandoko. Ayo bareng kandha karo bapak sing. Ora mung sampeyan, tinimbang aku mbok pek bojo wong aku mati Kakang. Ya aku mati.